Nambah gile. Dia nambah banjir sing nek kono. Iya. Tapi liwate piye? Ya liwat sing iso diliwati kok. Liwate piye? Diliwati. Yo. Tapi iki dulu, Pak. Dulu iki dulu lah. Banjile jelu-jelu. Nambah terus. Banjire nambah terus ya no. Iki ndek esuk urung tepuk iki wis tepuk ngene kok. Heeh. Banjil ail. Besok diliwati Pak banyune. Wetu don brugalan kok ora sing alus, ora wetu sing alus to. Iki alus. Santer ya le. Iku lame-lame titik. Iya. Lame akeh. Lah napi wifi-ne muret. Wifi-ne muret. Oh. Oh. Lariska. Ordermu ku lho katok munjukno. Aduh. Nerek-nerek iki malah abot ta. Metu sing nggon nek pas terang gasek iku lho, aja metu nggon anu. Rimbing le. Rimbing. Rimbing. Ayo. Banjil ail. Naik sapa iku? Weh, nang tengah sawah wis akeh kancane le. Kancane wis akeh nang tengah sawah. Yo. Jelu. Ya turun lah. Iso. Oke, anu Mas, juga kanyepen karo ibuke apa kowe entok, Mas? Kanyepen lho, Mas. Wis suwi apa lagi kemang? Ya wis. Komah mang hampir jam 4 kita ya, setengah 4 lewat. Nganu ya tak media Mas. Masa wis ana setengah 5.
anake Mbak Mbak Wulan. Aja le jero le. Nang kono ae sepedane kelep ngono. Iya.